Yeah.
sarane kersa begawan manik-manik teh. Braga mongko begawan manik-manik teh pandita sing gentur tapane manceng semedine kuat priyate. Tur mumpuni sekabiyane. Monggo siwane kumindhake jane kepetakin. Konsep dinari tonelik bersemenunus nek liwat begawan manik-manik teh muningane kridane pun wisang geni. Sakutra putra Pandhawa meneng oleh meneng mata si pedut wisok ingat mandir montem lak-lak katanya begawan manik-manik ten laga mongan si pedut wisok ngeri doni meneng usok bakale geseng dari arah kalau mongsok bisa dari rencoto matu kocap kacari tonali gua semono kaktu wajurangan gope tak metu kontor juga tuh kocok mulo-mulo ketaman daya dengan si pedut wisok selama digoti kelawan manik-manik ten dan direncok kebabar pangan ikut begawan manik-manik ten iya jagat iya tibu batur jagat pengistu koro rumah koro daru pangan ikut wisang geni disekuyuk kelawan dulur-dulur yang ingat tarani ontor jengger koncok tos kena sendiri mundur kerampungan ini dengan kalah kelak bocah pingin sore merguruh menungso ngono sifat dirbo mau ngelakoni bong
menawa iki dadi sanggunane rakul aku napa dawuh sapa mundhe pendhopo lajeng salat dikene kepiye wis ngene wae aja dibacutake tak diklamat maning-maning iki bebayani. Mula saiki aku njaluk tulung, aku bakal munggah marang kabiyangan petung liung ngadep kelawan kaki di wewenang njaluk pengadilan babar kelakon iki. Kena apa saben-saben pendhuwe njaluk ngasine kok digundeli. Dadi kira kaya ngono dikini bakal munggah marang petung liung njaluk pitutur kelawan kaki di wewenang. Mula sing kaya ngono siji gawe loro gawe kakang ngontor saka kelawan kakang sendiri njaluk tulung. Singkirno sedelo ragane kakang kok juga kakek bocok kok dirusak malah kulo. Lah kowe babar nggih pripun? Kowe bablas njujuk marang juri mati. Purwa madya tekani masono kowe kondo lamongan budur apa anane ya telakon kaya mangkene. Lah ngger kaya iki kuwi lan gimana mawon. Dan gelakkan manusia wadah dari mati jarang bisa gini aja mudah dari pedung liuk ya gimana mampun lah terus aku kudu kepi aku janji orang nanti susunya aku sebalik menek matang gue dan ini jadi tak jadi nanti ngampun kesusuk bong-bong lu sebabnya wisang ini ku kondang dia menutup aja-aja semisih wisang ini bangun kekuatan orang bakal aku wedi ku bayono mula sing kaya mana si sanggawi takutin tekanin wisang ini manggunur madani gumi alun-alun guru ngasino dikantin kelawanan aku burmangkoro kabar sing bagus nunggang kemarang penanggilan ngasino supaya namrabu suyu dorongi bong-bong hatinya aku kelawan anakku si jogon-jogonan kini yaitu Bayono setikam yang makan dahulu kakak pegawan manis-manis Bye.
Rubio lintang rumedap titi sunyo tengah wengi lumrang gandane Puspita ini kondo kondo kumadamkan yo keteping kenyoti nawi kromo karena ngeronoran panjirai kesini bidem benawe triluko taman sondro kiro nurumin dah angale lo pinar bawek suliratris namun kita ning berak menokang kemangga ning sing tubi sabun debu kita ngain dalu diri wonten sambet di kondo nariko suara wanci wis ngansi goro goro Thank you.